matur nuwun paringipun wekdal saking Pranatacara. Minangka pakurmatan anak kula Ki Sena Nugroho jejering dalang kairinga ayak-ayak ngayuja Karta Hadiningrat kawiwitan saking dedok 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 sakuning para luhur derajat pangkat para sung pambela Sungkawa kakung putri Perda Muda ingkang dadi hormatan menapa malih dhateng anak putu kula ingkang tansah kinasih rinten lan dalunipun ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bong ilaheh hawi genamastu nama sidang Rahayu Basuki tentremo lair lan batos kula lanjeng ngandika sami anggenipun tansah tulus lan ikhlas asung bela Sungkawa dhateng tilar donyanipun utawi sedanipun anak kula Ki Sena Nugroho.